Astagfirullahaladzim guys, DC sampai keturun sampai jam 1:30 kan DC urung sholat duhur kicek 1:30 waktune isek ya guys. Kaya enek sing gugah guys, mak kelelap ngono kuwi kaya enek sing ngelingno urung sholat ngono. Dadine iki tak delok kok isek jam 1:30. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Sik guys. Jenenge yo kesel bareng yo guys. Sepi, Pak Suyo ge enek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti iki guys. Dhisik nang omah dhewe iki. Sepi kene wong dinda nanti. Ya Allah, wis beneke. Astagfirullahaladzim. Sik tak tinggal dhewe. Kate kok walah ya Allah. Ya Allah, nduk entuk celuk-celuk mbok giat ae. Mang jajane sinten? Jajane sinten? Dek, jajane sinten? Nduk. Jajane sinten? Jajane sinten? Kok Dinda? Kakak. Lah dek mbok gorene iki kakak ndi? Kakak dolan. Kakak dolan ning gone adik. Iki terus jajane kakak mbok gorene iki kok wonge marah-marah apa ora? Kocek. Kakak marah apa ora iki engko? Kak. Oh, gak. Iki nek kakak marah piye? Nek kakak marah-marah piye, Dik? Emang diparengno deksa apa mbok go mlayu dhewe? Mlayu. Mbok go mlayu. Waduh, lha iki engko nek kakak marah-marah piye iki engko? Nek kakak marah-marah piye sa? Halo guys, dhisik ah. Kok tak paringi? Halo guys, Deksa Gembeng. Deksa Gembeng, guys. Goleki mamak tius. Piye? Goleki mamak terus. Pun satu-satu wae, nggih. Satu-satu wae. Kok nek diseneni kakak nggih. Ora pareng. Lho, ora pareng ning kono kuwi sa. Ayo medun rene derek mamak mboten. Anine adik. Nggih, ndak mantuk, Nduk. Mamak ape salat sik. Mantuk. Nggih, satu-satu wae. Gak boleh akeh-akeh. Diseneni nggih. Nek untune guys lho, gak pareng roke disi ngkapi. Diseneni sapa, Dik? Halo guys, lah nggih nek roke disingkap yo gak oleh halo guys, diseneni halo guys nggih. Nggih. Gak pareng di buka, roke gak pareng dibuka nggih. Nggih. Winter. Piye? Mama? Tolong. Piye? Mama? Tolong. Iya. Lho, kakak tipake bersih. Wis ngiseni banyu ning botol. Terus iki ditata rapi. Apa kuwi? Banyune diparakno ngulon, guys. Oh, ditata. Banyune diiseni sing botol-botol kene iki. Diiseni kabeh. Tipake apa iki? Waduh, racek kabeh iki opo tipake iki? Ngojaki kulkas mungkin ya. Lu tenan guys, ya Allah. Kulkas iki di gojak-gojak banyune wis ditata di lebok-lebokno iki lho guys. Oh. Ditata rapi ki nek madu asli kok hutan. Waduh, lah kulkas kok isine banyu tok sak rono-rono iki. Ki opo ae Dik sik. Walah ki ayame bareng isek iki lho guys. Ayam unjungan
terus klanding, iki pentol, terus iki enek apa lumpia, terus teri nasi, iki cakar sing tanpa tulang, terus jeruan, toples jeruan guys, terus iki sambel klopo. Walah opo ae iki cek Dek Sah, ndek rene Dek Sah iki so apa ya apa nduk nyuwun apa Dek Sah? Nyuwun roti ya sayuran iki jek enek kobot, terus iki gambas, jek enek godokan daun kates iki guys, terus iki rotine Dek Dinda kae. Iki botok, iki gemblong. Lho, gemblong jadah lho guys. Engko nek soapan-soapan digoreng. Wis dibersihin koyo ngene iki ya Allah. Momong iki apa? Kembang iki akeh guys, entek kuwebak teko kene iki. Sampai pintune iki ra kena ditutup. Lah kok iki resik koyo ngene. Dek, gak pareng mimik. Iki lho, lalere mlebu din manusa. Lalere mlebu klenger kanyepen. Nggih. Wis ayo rene. Botolnya dibawa iki. Botolnya dibawa engko angke tak kasih permen. Iki tak tutupe kulkase. Wis nenggo rene. Nah, alalah kutah. Alhamdulillah. Wis resik guys, tak tinggal turu kok wis resik kabeh koyo ngene. Aduh, sesek Dek, iki lho nek laler mlebu neh. Mah ditokno sik lalere. Endi mang para ini Duk? Ini Dek para Dek. Ini Dek. Itu. Hah? Itu. Lalere. Lalere ndi? Lalere gurak. Wis mbok tutup urung iki? Gurak lalere. Awas, ku iki ora dolanan wis narene. Tutup nggih. Wis mlayu. Awas. Pun, tutup. Botole dibalekno, botole. Balekno ndi mang panggone? Seneng kakak engko, panggone ndi? Pun. Kursine dibalekno ning isor bayang. Kursi. Panggone ndi? Ampun, banyune goling. Kae banyune goling, ditata sing rapi. Didekno. Tata sing rapi. Nah, pinter, anak pinter, Dek Sah pinter. Ayo kakak suruh mantuk. Kak. HP yos ngono. Hah? Alah kok tekok permen ae nggih. Gak pareng, aduh baju aja disingkapi ya sayang. Wis angel guys. Wis ditutup aja guys lawange soalnya DC iki arep dolan. Pintu tak tutup, dolan karo Dinda. Pak Su soalnya yo gak ning omah. Sek ngenteni kowe gak melok mama? Lho lah ya rono. Sa kuwi lho kok tumben melok buke dhewe. Ngenteni Dek Dinda. Ayo. Pedolan guys ning omah ya jenuh. Nggone adik DC sing omahe kidul tapi beda RT guys, tunggal sak desa tapi beda RT. Wis jenenge ngono nggo ngono sanggo permane nek mau digoleki kok berarti permanem dicomot gak roh. Ora.
pakan Pak Su guys. Pak Su mantuk ke warung takon metu soalnya pintu ngarep kuwi tak kunci dibengoki ngene wis kayak tante saka kono. Dorong kayak udah ngapi halo guys. Waduh, lho kok barong ae koyo ngono. Hae, so. Hae, so. Barong lho wis mulai do. Plaktor sawah iki pinae tak wis siap dijabut ta saiki. Wis ana plaktor muni. Wis PT-ne Mbah Marjono iki berarti wolah wis ana Om Daud kono wis. Pinae wis gede, guys. Kok wis ana Om Daud. Iki lho wis bapak-bapak wis do mulai Daud. Nggono wis sampe tandur ta? Paling. Lah kae wis do Daud iki sing sebelah lor kae. Gak PT-ne Mbah Marjono kuwi. Lah ya Kak. Lah kuwi wis diplaktori kok mulai. Banyune koyo ngono ya. Anu buancare kok ngono banyune. Desa nek motor, Duk. Nyang, Duk. Awas. Motor. Jam. Ikat pokol pental ya. Wis liwat kurang, Dek? Pokol pental. Piana situ nggak mie, Mang. Ora dikeki aku yo ora rono ku, Mang. Lah wong sa iki lho anggek tak anu ngingkret ngono wis mama ngono. Yo ya banget tenan nek wong ape jujune aku rek wis tangi. Lho. Alah kengko ora uler tok ning kono kengko. Dicokot tengu dam kengko tititem dam. Adam. Kula nek tengune agih ning suket kono kuwi. Narene. Ora nek piye? Sa narene sa. Kowe gak uler budi kuwi. Lho kuwi opeh lek norek putih-putih gua ini ngono kuwi. Apa is? Kalau. Apa yang bangun apa, Pak? Lho apa kuwi? Alah, nggone Mbak Pinky. Ditekok kene materiale. Lah kok pecah kabeh koyo ngene iki nek ngedono piye? Dik so remuk kabeh kok ngene iki. Walah. Enak wong nukang, guys, ning mburi. Nek ngerti sawah terus sampai tandur neh niki yo ayem ngono yo, guys. Ini dhisik sok apaan iki tentang tandur. Nang duwe arep-arepan neh. Ngene iki cara tanduran bayem ngono yo kena dirambani yo. Marai suket. Kok ora nek bayem-bayem tukul ngono ta. Kae bakal pental ya. Abene? Bakal pental wedok apa lanang ki?
Ayo pulang guys, pulang. Adam, kok nek kejukur sawah piye le? Pamitan karo Makti. Mak pulang. Mak adik pulang ya. Pulang. Mau pulang. Salim dulu. Salim. Assalamualaikum. Mak pulang. Mak pulang. Derek kakak pun derek ibu. Derek mama pun derek ibu. Adam derek le. Iki ikut sapa kok bingung polam dewe. Pulang, dadah. Dadah. Dadah, Mak. Bukan bakal pentol kok gak enak, kok gak menyang ya, Di? Sampai jam biru ki. Yang lewat kumpul niki lho. Heeh. Aku ngomong ngene. Ya, aku yo. Lewat ndi? Lewat jalan ngemul. Heeh. Allah tenang kan kita tetep Ngemul. Endi Dek nek ngemul ki, Dek? Ngemul ki alas iki, Dek. Lepas kae ngetes yo. Apa tahu ning ngemul lho di perasaan ora tahu. Tahu pas kosong telepon. Malah ambek ayah kok. Oh, jebon ambek ayah masuk nek dhewe Kan gak jalanan. Sebenarnya ya kira untuk banter. Kesel kok. Ngene. Ya, aku medun nek yo ngene. Heeh. Tenang tapi tetep bleset. Nah, tenang. Lo ayah lo sikile dodo iki. Kok koyo ngono terus. Awas, awas. Awas, awas. Awas, awas. Pekerjaane Pak Su nek sore guys wi. Anak-anak ki urung mantuk i sampai ya niki. Jam 5:30 lho padahal. Mangekakno lampu Pak Su. Kakno lampu nyiram-nyiram kembang. Lah ya ning mbaon kok sampai ya ini urung do mantuk. Padahal ki do poso lho guys. Puasa. Nek ndek iki gak poso, cuma do poso. Nek gak ning omah tenan ya, Mas? Jebrol. Ora ning omah tenan to wonge? Lah ya dek ngantek yahene men ning baon. Mosok 5:30 iki urung do balik iki ngantek omahe ngantek peteng juret. Tak kon ngekakno lampune ki mong Pak Su. Sopo? Lah ya kok nematen ngantek ya ini men.
Apa nganu nyengko ngono kalau Mas paling ngebarno misan ngono apa piye? Lah tuku sepeda nu ya nggo olahraga ya. Kayak mbak-mbak ngono. Ora raga penggian apa ki piye Bapak kuwi? Bakar kalori kuwi nek jam 2 awan ki. Walah bar panas banter terus disiram. Ambune iki terus kaya ngono kae lho guys, ampuh kaya udan pisanan. Iki enek sing nekuk kuwi selange iki. Apane? Hah? Enek sing nekuk kuwi. Sing pedhot apa? Oh, alah kok ngantek yahene men. Lah ngantek meh magrib ya nggih mulih. Oh, alah. Pak Su tak kon kakno lampu ae ku mang. Lah tak kon ngekakno lampu kok jumbret aku ngono. Mas aku sampean ning omah Mas kumange. Lah Pak Su tak kon nganguk ae Mas Ari biasane ning omah rek aku ngono. Alah ngene iki yo pangkling iki, Dik. Tak ingeti sapa aku. Tak arep-arep ketawan mula kok ape dolane ngundang wonge mara rene. Mbah nganu, pomo omongi lho kendurenan. Ya sik nang omah. Ora dolan kene kono kok. Ora oleh ya kok. Guys, tamu. Kayak Pak Suki wis persiapan arep kondangan, guys. Arep kenduren ning gone Lek. Iki ki urung mulai suro. Isek sok. Maksudnya surone kan isek sok Kamis malam Jumat ya. Tapi ki Lek Ndar kuwi mapak, guys. Rone sok suro kuwi gak enek. Terus iki mapak. Sesuk kan wis Rebo. Terus Kamis malam Jumat kuwi wis nanggalan 1 surah, guys. Kamis malam Jumat. Nek ning Abu gene ya Jumat malam Sabtu. Pasu persiapan nang Mbah Pomo wis dikandani soalnya pas diundang mau ke kan cah-cah urung do teko, guys. Dipasrahno Pak Su. Ndere yo jek nganu Mas, nggih bar magrib paling. Ngenteni kancane kae lek kes yo nggih celuk-celuk. Terus diomongi anak-anak Mbah Pomo wis diomongi cah-cah. Golek berkat ya guys, wayahe sasi suro tukul. Iki guys, Pak Suwi abene wis do mantuk iki. Bene srok srek serandele. Ini wis do mantuk guys lho, Mas. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kak ning ngisor kono ya? Alhamdulillah.
Unboxing berkat guys. Wow, alah iwake entuk cakar karo apa ya kuwi? Dodo. Walah cakar ambek anu apa? Mending silet. Tapi aki iwake guys. Oh, Dek, mundut sih Dek. Apa kok? Lho. Mundut sendok ki ayah panas sendok. Utuk Idin. Entah iwake Din menyala Din, ya Allah, iwake telu iki. Terus iki daging, terus karo cakar, guys. Walalah, berate ya Allah. Godhong jati. Ora menyala apa piye? Mek sendok, mek sendok. Mundut sendok. Mati dikon rene nganu Dek, tante tarah entuk loro mbah kong cok om si cok gak yo ndak yo ngentekno. Lanjut guys, bakso nek mamsu segere. Wayahe guys, wayahe buka berkat iki. Ya nek mamsu segere kok kaya ngono. Daging Bumbune walalah menyalat. melimpah. Bumbune enek mie, sambel goreng, serondeng. Monggo guys, sarap madang. Segone uduk ya, Mas. Segone uduk. Ayo. Jajal. Bismillah. Bumbune paron guys. Enek mie, enek campur payek, campur. Nek pisanan ngene iki yo enak, engko nek bendino entuk kuwi yo. Ngono kae, Des. Nek pertama kali yo suweger. Angger bungkusnya godhong jati ngene iki, guys. Segone iki mesti ning ngaron. Utawa ning ember, tiga ning ember. Walah, pedes asin enak ya. Seger. Uduk iki. Lha yo uduk. Apa nek Jawane barang? Ya enek Jawane, enek Cinane kan. Ya Jawa ya Cina ya Londo. Berkait sakmene mbane dipangan wong telu wong papat ngono ae. Walah. Tenan guys. Iwak piteke iwak Jawa guys. Ya nek dienggo ngene iki ya pitik Jawa Mas. Dienggo ingkung iki gak oleh pitik. Pitik Cina iki gak oleh. Nah, Cina. Gak oleh pitik Cina ya. Dienggo kondangan telasan ngene iki ra pitik potong gak oleh. Ya kudune pitik Jawa. Wis ya, ngono ae tutup. Wis durasine akeh yo. Ya mang. Ya diulus e. Kalau banyu mah. Lha yo. Kae sitoke mbuh ape masak apa, ape gak seblak kok gak apa dindawejan. Ndek mau wis gawe anu, guys. Gawe apa kuwi? Iya. Anu ndak cinco ya. Cinco ki ra ireng, kuwi ngani godhong. Apa nek ngarani kuwi? Godhong iki terus digawe cendol. Digawe ngono kuwi lho apa jenenge leh? Ya cinco apa-apa. Jadi dadi guys, konten-kontennya keluarga DC, ditunggu konten-konten selanjutnya. matur suwun sanget. Matur nuwun sanget dumateng pamili online semuanya sing dukung kontennya keluarga DC, Sing nonton, sing sing support. nonton, sing support, diparingi sehat, panjang umur, dimurahkan rezekinya, dilancarkan usahanya. Ngono ya guys ya. Guys pokoknya rasa panjang lebar gitu ora patok iso ngomong ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.